nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu e. Dong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mboro perang. Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedhe saka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Dawa mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora karo kowe ngomong kene dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglebet Pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Ya ora? Ayo kowe muni yo. Muni yo iya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa paukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atuhnya lho. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake Pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Kawan Petruk ndak tompo. Ora liwat pangestuku Tampanana kula pundika Jimat paripe dayan ning kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho le omongan. Iki neng negara utawa ning kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Ponokawan Bagong padha harja sak praptanira Ponokawan tansah pinanganing kawidadan ing sambikala swanipun ingkang abdipun Bagong ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana kula pundi nggo Jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Petruk padha harja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana muli kula pundi nggo Jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong padha harja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa Pangestuku Tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken Jimat paripe. Petruk kantong bolong padha harja sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken Jimat paripe. Ponokawan Bagong padha harja sapratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku Tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken Jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik.
iki kok ora. Ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petro, Nun, selamat tekamu. wilujeng bekti kula kunjuk. Yo Petro tak tombo. Bagong Bodharjo Sapratamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kantur nggih, Den. Yo tak tombo. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece. Kok ngece piye? Wong kena kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem. Wong iki mula ketok to, Gon. Ndara Werkudara ing alembono karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsa, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Ora diajeni ya. Malah Aku ki nek diajeni malah kisruh pikiranku. lah iya, Wis kebacut dadi wong bebas. kono kawan Petro Bodharjo Sapratamu. Wilujeng Den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tompo. Pono kawan Bagong Bodharjo Sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong tak tompo pangestuku tampan ana. Pono kawan Petro wonten dawuh sinten? Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mono gage matur marang panjenengan ingsun Pono kawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan kalawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning boten lara. Kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Begogok enten ngajeng omah. Mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya, Pono kawan. Nggih. Lah kahanan ing konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe pepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhewe cilik dikula mentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep apa to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhekmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pundhekmu Pandhawa. Negara Ngamarta ku biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir bukir lo jinawi gemah ripakarta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta iki wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun, saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral, nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku ki omong karo
Piai-piai terpelajar. Lah iki Nalendra, mongko Nalendra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye le jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki saniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Wah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Wong bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Sadèrènge kula matur ngersani bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iku ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing mati saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saluka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya-dinya, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Mergo apa, Truk? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo punden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Yes. Gong, kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tekas. Apa urung kok gurung aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa dipoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa renggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, oh. Iya Dimas miturut penemuning Siadi rasa dadak nganggo mbok tari apa sing dadi kegayuane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 sada. Petro nun omongo karo bapakmu yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana
aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petruk kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petruk kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko negas satriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petruk. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teri asal-asasi terus. Nah, samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan Ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken tinggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Panakawan Petruk wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk. Iya Panakawan Petruk. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petruk. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk. Ndarawati ketaman pegebluk. Heeh. Terus isane Waluya Nirmul Temah Jati, Jan Temah Mulya. Nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati timbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petruk, kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye wani ora? Kaya aja iki ning raton. Nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak ganti nang mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terdak-terdok ning ngrampungi karya. Ono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petruk kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem Dinggo tumbal negara Ndarawati. sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong Wangsulana.
Siji, panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Isa lho ngapusi. Dasar mopo kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ra iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku, saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arepa ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wajibalane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ke Taman Pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Weh, lha iki piye ta iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati karo Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantel jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing gede kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya, ini orang ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ke Taman Pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingi Sinuhun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cilik-cilik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ke Taman Pegebluk niku menimbulkan
sawijining sasamaing no. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndorowati ke Taman Pagebluk? Angka 2 sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sunan Prabu Ndorowati, jebule dudu kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njrope kok meneng wae ora. Pripun? Cacang mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep nglarah nendi. Ah, ngrekoso. Wis, Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembek kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Manus maning jajaran sukertaning bawana iblis lanate. Bagong. Kono terus rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu oleh ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sunan Ndorowati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wega aku nek tok duwe kaya ngono kuwi. Cajire ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru. Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik ae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten Jawa, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti nek durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampeyan kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora karo kowe ngomong kene dhewe muni yen kok kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglebet pustaka Jamus Klimasada. Ya ora? Ayo kowe muni yo. Muni iya apa ora? Heeh. Pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu? Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yai Prabu Ndorowati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa paukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iki.
Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Liwasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampeyan ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndorowati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dianggap drawa ya beda suwun bebat tegalan. Terwili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndorowati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gicokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa, mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kaliyan panjenengan. Nek nek panjenengan niku munekke kula kaya ngoten niku sabaraning manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Praga Wili wates kok sabaraning manungsa ora nduwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese, nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kula wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana kuwi gak mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg cecek padha karo aku. Oke, mengadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Ning nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene, nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen, mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki duit 155 tahun niku njur gablek-gablakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan saniki barang lenggah dampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing ndadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean.
saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyoto? Kawan. Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Loh, aku malah susul teratapan gong. Iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi. Rasa nyangkem, meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora sampe-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya, wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke ning Mbahong Kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi mung getibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun Kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo kon gagas karo kanane, cecak untal cagak, cebol kayu bulan, utang entok lintang, tangan kelakone cepak wurunge. Bong, le sadar le. Sinuwun mandura dadak rasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak kowe dipecah ndase kok Bagong. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negarane sabar kok ndak kliwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kudus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing ngomong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ayo kowe. Nek wis nyenggol bapak ki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana wong sedungo jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tato tais pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mboro perang. Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedhe sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye mau? Piye le mau? Sapa sing cilik gedhe sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Belum. Nantang aku kowe. Yo.
Ya, oke. Nanti papane wong Bantayuda. Kowe iso nglangkai bathange Petruk gawanan Pustaka Jawa Simasada. Halo. Kok dadi bacangku? Apa sen mati urung ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu iki piye? Nek iso nglangkai bathange Petruk, ameng salah kata. Maksudku bathange Bagong as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti pawane neter kadedean. Omonganmu iki nanti papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu Gretel negara legane ati kowe. Yo! Iki bali rene to, Kang? Ame aku si Baladewa kok pira kowe? Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik sut. Dhek bablas. Srembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae? Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngono nek cilik lho. Oh, aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge ya durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis ana tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok. Sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena apa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namo badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Nek Pandhawa ngendina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya diwur-wuri kembang. Kayak wong modar. Ada mbok menawa aleman bareng. Kana lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Aku nek aku nang temandang dhewe aku mau. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nang pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya soko. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Medri tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Dosake Ndara Janaka. Mamen nggih Ndara Werkudara. Udu minggah. Ndara Werkudara nyen mamen. Iya sing ati-ati. Ndara Kresdewa nyen mamen. Iya sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu mantan. Kula boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan.
rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane terus. Kowe wani? Wani ngopo wedi? Pokoke nganggere tekan kene rembugan sing apik-apik, nek ora kena dijak rembugan apa boleh buat. Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat terus. Ya manut karo kowe kok. Heeh. Paranggul mungguing ayuda bawanyo bentar bawanyo bentar bawanyo mungguing aloka Durantasena Iya Petruk, iya Bagong. enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura, didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon mbondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa ki arep ora atune seneng ngapus-apus kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antaja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah iki cah apik iki arep ora dong gentro ning apik iki. Nek tak omongane to. Iya, omongane. Janjane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Terus kula kalih Petruk teka niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Terus Geger piye? padu Antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho cah gleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Darawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Darawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol. Odol dengkulmu melancong. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Pak. Iya. Niku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanun maling jajalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu.
Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sakepenake dhewe ngunekke sakepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi ta? Anake kok diuwak-uwak ora dadi mplok. Kene iki lek ndelokke melu ngeleh. Oh, caiden. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kaya wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kene nang kamar mandi piye jajal? Nek ora iso ndodok. Lara atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak lani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso. Anu nggih. Wah, untung kowe urung tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Oke, kakangmu ae Gatot Kaca karo Antarja piye? Nek tekan kene aku diajar, ya terus. Mesti modar. Piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja meng meneng wae, ning belani kula. Ngene wae. Tak bilani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Traming tingil-tingil. Ora kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge glelengmu ndatok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Nek aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe didaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nambian saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Oh padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Nek Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu wis ora seneng. Kowe soalé wong glelengku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng, yo. Walah, terus mbok yo. Aku ya terus. Lah, Ndurantasena karepean ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku terus. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki. Kula mawon to, Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro. Terus nun ngambat ambegan. Petro sing ngambat ambegan udu kowe. Walah, Danu. Kowe banci ladan. Warta irane apa-apa aku ora manut, mbok aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambat-ambat terus nggih. Tete prani manganakan wong kari cotho. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hanglo. Oh ya iso masrep ngono ya, Tru. Ah ya Ndurantasena iki ayambu kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggone ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dong gleleng tenan iki. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur, sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding. Mudara. Ora iri to, ora apa.
Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya iga goreng ya entek. Ya unek-unek ki Ndorotosena sing ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak jajal ambles dene nggih, Den. Yo ambles ombi. Carane pripun? Ngambang-ambegan terus ngelekar. Ho. Halo. Ding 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 ding. Pujak-pujak kan jegluk sapi tang ndasmu. Kuwi ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul lan jedul. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jan waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dugulmu. Oh, medun. Iya. Apa kuwi? Aku mentru-tru kowe. Wah, anggere Ndorotosena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Banci Tempat Selatan. Pedro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Kowe kok juru muja-muja kelak. Elek kok elak. Manut aja lakon dosa. Aku mentolo harwe. Coco muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh, malang terik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Mergo sampeyan nuruti karo kekarepanipun Prabu Pandura. Mboten napa-napa, ajeng nejak napa sampeyan? Tak turuti sagedik sampeyan. Wani karo kanca sing tak wedeni apamu? Ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara. Sirah. Pun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo Sambato. Sing dinambahke Ndara. Potol siramu. Potol wae. Anggep kowe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangku Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den Sambato. Den iki mboten kenceng-kenceng iki mboten kenceng-kenceng iki.
Niki gurune mlintir niki. Ya wen. Tak bablas ke tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mamateni panjenengan. Sabato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning mati mundi ngemban dawe Kanjengmu Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Uga semute to kene iki ngono. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nek sak mlebu ning awakmu aja kudulanan lho. Nek kudulanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah. Aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tak kene ndi? Ah wis mlebu ket mau. Lah sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan e. Kok arep pedhot-pedhot napase. Kok Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso mong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora, wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok dibesarke. Kapora kowe. Kok tak antir tenan iki, Gong. Gong iki kok dibesarke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke sing isor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Wah, jelas tenan iki. Grimes po ya. Kok tetes-tetes iki. Nah, setan to. Kok anjal maning jajalan tenan. Udane truk. Ora. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Enak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora. Medhun. Dung. Jelek. Wah. Lho, ora nggo gleleng to. Menjajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro-Antarja. Siap. Ajare terus. Iya. Wah, iki tak ngaso genti aku. Kaya es teh ora dombe lho. Ora. Kowe iso rancang es tehku barang dombe. Ayo, amos ora mlaka, saya mlaka imbang yen padha-padha. Harmoni piye? Hah, cilaka iki. Iki mesti Antasena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis hafal kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gaya. Mundur kono. Mundur.
Kakang Antarja tak rampungane. Wah iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Ndura. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndek pira? Ndek pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndek pira? Aku bapak nang sangun Selawe kok. Padha aku yo ndek Selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja tuwa. Padha aku ya iya. Wis rasi dhewe. Jemet iki ora. Diwas mempeng Dimas Antasena. Kang ora kok akar ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane apa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Kok ngrasa melu-melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Oke. Kok bali kok arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora. Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dintekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung mut-mutan ra ya lumayan. Sas prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut, sampeyan ngejapi aku ya wani. Mergo aku belani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendiganing Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong. Do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepekewo ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wasulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Dewa Narpati Tuwinares wana Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon sinawi wah manuswani jajalan surtane bangun iblis lanat. Wah Petruk kentong bolosong ngewawaken nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk Bagong ora bali saka negara Ngamarta gratel nenggala Ponoki. Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petruk kantong bola ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dotok gretel nenggala jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Nek bapak takon omong. Nek Petruk ora bali 3 dina tekane
seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesenane aku mudar. Dra ora ngono ya, Dra. Kancaku sapa? Ha isi ana gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Wis ora Gong, aku wis tak niati tenan. Wis rasa ndak tok gondeli rasa ndak tok piye-piye iki. Minggir. Tak lakonane le, aku ora wedi harus Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman kok apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke. Ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati ayo, amuk iki metro kantong bolong kanan. Jajaran ati iblis lanet. Iki Metro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu mboten kula wantun ing kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat. Monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugara iki pamunang satu sekitar nek Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati tenan aku, mati sawe.